Sagung Bapak Ibu, para tamu kagung pimpah putri kedhat winantu ing pangkurmatan. Keparengo kula ingkang sowan Dimas Gareng Sukodok saking Legok Pandian Karanganyar Ngawi wonten ing dalu kalenggan menika. Kula mundi dawuh saking keparengipun niku mugati jenenganipun Ibu Rikem sagotrah keluarga kula wangsa ingkang mapan wonten ing Miri RT kalih RW Gangsal Bagu Kradenan Grobogan Bersemi kinen hanjejeri minangka MC ing dalu tirakatan. Semen seserangan kadang-kadang Abdi Dalem paguyuban Sampursari Al Rosta musik dongkrak ingkang keparemijil saking Banaran Jegrik Kedawung ingkang dipun pangarsani jenenganipun Bang Anton Polres Ragen. Wonten ing dalu kalenggan menika marak semen keparengan tiswanipun Widowati wonten wilangan catur Hanggo Segogati keparang kula tepangken Sunggal Boko Nyawiji kang sepisan mugi keparang jumeneng Yayi Ajeng Devin. Aku rong apal alamate Mbah Lora nggih kula tepangke asmane mawon. Nak dipersani bocahe tesih cilik ning sewantene ngedap-ngedapi pesinden kondang Yayi Ajeng Devin sinambung ing kalih artis kang wis kondang kawentar sak indenge Nusantara tansanes Yayi Ajeng Lita Savana Al Rosta. Pun asring mireng swantene ning nembe kepanggih piyayine nggih dalu niki Mbah Win nyun sewu. Menika asmane Dik Nita Savana sing wis kondang menika. Wah. Ingkang angka 3 jenengipun Gendok Ayu Ellen Valentina. Wasih walah. Iringane kok beda dhewe. Kang Wekasan Diajeng Noni Aprilia. Apa nah iki? Iringane dagelan malah. Seneng goyong DM audio mewah duta video syuting sesarangan Al Rosta Bapak Ibu wilujeng lenggah wilujeng dalu wilujeng nampi swanipun kadang-kadang Al Rosta musik.
Sagung Bapak Ibu, para tamu kagung Mbah Putri, ingin dihat winanto ing pangkurmatan sawanipun kadang-kadang Al Rosta Musik Dongkrak. Ingin wesembodo ngaturaken salam pambuka sawanipun catur hanggo siyaga gati widawati, mugi damel panglipur rasa kunjuk para tamu menulya awit ingkang hamangku gati ing dalu kalenggan boten ngamotenaken adicara tanggap ora sung pambagyarjo kula ingkang minangka suhipun ingkang mugati monggo.